Para tamu sedahan ingkang dahat kinurmatan. Tata cara angka hasta anenggih pamungkas. Tandha yekti pungkasaning tata cara tinengeran kanthi atur panutup. Sasampunipun katutup kalajengaken gelar foto pinilih sinambung gelar foto sesarengan. Pramila kagem gemeni wekdal katur para kadang ingkang kajibah sumangga kula aturi samekteng katos. Wondene ingkang kasun foto wonten 3 ponto. Ponto sepisan DPD Pati, DPP, DPW, PLT Bupati Pati utawi ingkang hanyuli, tamu dinas, DPD Rembang, DPD Blora, DPD Grobogan, DPD Kudus, saha DPD Jepara. Ponto kaping kalih kadang siswa winisuda bergoto Dwi Trinisat sesarengan kalian PLT Bupati Pati, pengurus DPD Kabupaten Pati, DPP, DPW, saha Dwijo Pawiyatan. Ponto kaping 3 salajengipun sinambung foto Mardika. Kula pun tetiga pun Suntara Muti Atin Khalisa Slamet Mujiono ingkang sinarya hanaung krida minangka pambiwara nglenggana tasih kathah tuna dukaping atur kitaling rembag saha kirang trapsilaning lampah saking sedaya kekirangan keparengna kula ngaturaken Baitun Nur Masjid Agung Pati sae ceweting atur nyuwun pangaksami Waduk Gembong Seloromo sae salah ngomong nyuwun pangaksama. Guwa Pancur Wisata Kayen sae ceweting atur nyuwun pangapunten. Jangkeping tata cara sumangga pinungkasan kanthi hamdalah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.